Sarate pantang sumula amadhangi jroning pasarean ngenani wadana lir katon kang remu-remu kalingan kang rangan sang dia Sumantri kula wonten maring adhawu Gusti Ayu iki aku karo kowe wis bakal lumarep ana ing Raja Negara Maespati inggih kepareng paduka Gusti Ayu kados pundi apa ora prayoga yen to kowe karo aku bareng gone lumaku inggih mugi dados kawuningan dawuhipun ingkang rayi inggih Sang Nata Prabu Citrasena kula ingkang kinen ngusiri kelawan paduka mbok yo rasah dadi kusir lajeng kados pundi mbok yo kowe manjing ana ing pagedhonganing kreta bareng karo aku lho teges kula kalian paduka kedah mapan sajiwa wonten madaning pagedhonganing kreta iya mbok ampun ngaten to mbok yo rasah sok kaya ngono kuwi aku ngerti kowe iki bagus biasane nek wong bagus kaya kowe kuwi karo wong wedok yo nyah-nyoh mboten saged kula mboten wantun menawi sak mangke nampi dukanipun Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabau ing Maespati Gusti Ayu ya wis ora gelem ya ora apa-apa wong aku ya mung nodi neter karo sepira nggonmu bisa ngempet marang mobal babaling kanepson inggih paduka menika senenganipun kok sok ngetes bendinane kok ming tas tes ya wis nek ora gelem ki ya ora apa-apa inggih nanging aku arep takon karo kowe Sumantri nyuwun mriksa babagan menapa Gusti Ayu gumana musik manahe Citrawati karo kowe bebasane gumun setahun jengleng serendeng ning atase kowe iki mung anak pendhita saka gunung nanging iso keduga ngundurake ratu sewu negara sartane ngukup putri Dumas cacahe 800 Sumantri teka semono gedhene labuhan mono ngarsane Kyai Prabu Citrasena sampun ngantos ngalembono kaliyan ingkang ngabdipun Sumantri Gusti Ayu aku ngalembono karo kowe kuwi merga durung karowani yen to Sang Prabu Sri Arjuna iso ngundurke ratu sewu cacahe inggih aku arep takon karo kowe Sumantri Gusti Ayu Kadipalang ndak rasa merga kabeh apa sing wis mbok jangka wis kaleksanan sartane wis kawujud apa kira-kira ora ana krenteke ngatimu kepengin anodi lan sartane nyoba marang kaprawirane Sang Nata ing Maespati ya kuwi Sang Prabu Arjuna Sasra merga yen to kowe keduga iso ngasorake kridane ya kalungguhane Sang Prabu Arjuna Sasra kowe mesti bakal kuncara anjayeng bawana Sumantri mboten kula menika namung kepengin suwita wonten ngersanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasra mboten wonten niat tuwin ngrentek sekedhik kemawon saking manahipun ingkang abdipun Sumantri kepengin nangucik keprabonipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Arjuna Sasra awit kula menika mboten wantun ngembari pangwaosipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasra ngono inggih ya wis ora apa-apa mundhak mengko kesuwen sladirantu sartane dinteni dening nata ing Maespati ayo derekno aku manjur ing pagedhunganing kreta Sumantri
swamya ngambreng kati karnane ngaswase yen ning maraka amalatku to miring sang kanta mastrat moco walah jagat pangestu ngoro Sumantri wonten maringan dawuh nek arep banter-banter sisan rindik ya rindik sisan aja nanggung kaya ngono kuwi nyuwun pangapunten kula menika namung nderek dhateng ingkang nabuh bumbung menika ya ndak sawang kaya wis kasil pegaweanmu nggonmu ngundurake marang Nalindra Sewu negara sartane mboyong lawan Dewi Citrawati inggih menika sampun kula boyong Sang Dewi Citrawati sesembahan kula sampun manjing wonten madaning pagedunganing kreta ya Kang mangkono ayo wektu dene kingsun kanthi munggah ning Dature Prajanegara Maespati apa ingkang wis kasil mbok entuk bakal diaturaken saning Sang Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra Gusti Pati piye kawuning ana wekdal sakmenika kula dereng saged ngadhep wonten ngarsanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasra lho sebabe apa kula kinten maduka Gusti Patih mboten gadhah wewenang tumrap menika terus karepmu malah kula namung saged titip wujuding nawala samangke kula trimasraken wonten ngarsanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau Gusti Patih ridho mawara mangapura wurahan tengarane ngajuret gong maguru kongso nawala iki mbok jaluk supaya ndak pasrahaken urusane Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra babar wisat sampun ngantos wonten suwe ing dluwang nawala kula aturi masrahaken wonten ngarsaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra isine apa mesti mawon jeng andika bakal prisa menawi sampun dipun surasa dening Sang Prabu Arjuna Sasra bau Gusti Patih ya yen ngono aku njaluk pamit bakal ngaturake nawala iki ana ngarsaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau Sumantri inggih pandam sumula amadang isroning masarean ngenani watana lir katon kang remu-remu kalingan ngelang-ngelangan sang diamanah hengkung sumungkam kuling sang kakung mangrempo babo eman-eman Piratente prangta ayo sungkawa Patih Surata wonten maring adhawuh sinuwun gawe kaget ngaturake wujuding nawala iki nawala saka sapa
Mugi dados ning kamuningan. Ing samangke wonten ing tampel patos negaring Maespati kula sampun pinanggih kalan Bambang Sumantri ingkang sampun kasil mboyong Sang Dewi Citrawati. Nanging boten dipun mangertosi perkawisipun punapa Bambang Sumantri badhe kula kanthi mingganting Datulya Praja kedaton negaring Maespati piyambakipun boten purun. Dereng saged swanten ngesanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Malah piyambakipun ngaturaken nawala ingkang ngabdi kepatihan dipun kandhani wujuding nawala menika. Monggo samangke kula aturi nyurasa punang nawala menika sinuwun. Den surasa urut sawiji mbaka sawiji tulising layang ya nawala saking Sang Raden Sumantri. Nalika semanten Den Surasa wit saking nginggil dumugi puputing seratan nawala. Datan wonten ingkang glawat, datan wonten ingkang sami nginten bilih. Nawala ingkang dipun aturaken dening Sang Bambang Sumantri wujuding nawala penantang. Nalika semanten nyurasa surasing nawala Sang Prabu Arjuna Sasrabau dadi berkata Bramarkata masuryane. Nyan siswa matur marang Risang Mahayagi sarwi prangadiparan karasaning Hyang Putipati yogya sarining warna kang gumlaraning bumi. Ya jagat pangestu Ngara Surata wonten imbalan. Sajak duka yayasinipi paduka sinuwun. Ndak rasa sira ora perlu mangerteni perbab perkara iki. Parang paduka. Ingsun ngaturake wujude busana kanalindran aturna marang Bambang Sumantri. Kagem napa sinuwun? Wis bakune jeneng kita ngaturake wujuding sandangan iki Surata. Yata laruta sanging kutha sang guru kula yana mutusa sang Sri mlekotho pengendir malah kajengipun Gusti Patih Surata menika malah ngasta wujuding gendhoga. Sumantri wonten timbalan. Gendhoga iki isine wujude busana kanalindran. Mbuh kanggo apa? Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasrabau masrahke gendhoga iki ana ngarsaning ya ana ngarsaku kinen masrahke karo kowe Sumantri.
Ridho mawara mangawara wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Sumantri jebul nggonku nganteni wujuding busana kanalindran karo kowe jebul wis tanggaping sasmita ayo yen to pancen mituruting nawala ingkang mbok surasa ya ingkang mbok serat kowe nantang kelawan Nalendraing Maespati ayo tak coba sepira kadigdayanmu aja nglumpuk aja ndodhok kaya bayi wingi sore sing ora duweni ya kuwi ora duweni kadigdayan apa-apa yen to pancen kowe niatmu pengin nantang marang Nata Maespati Sumantri Yenira sampo perang Sri Harjuna sasra lawan Raden Sumantri Alira Prabowo Tanana kasoran mangkono Sri Narendra amangun dewe krama tedhasaking rata jawateng awiyat ngutanaken kembang lumrang Banjaran Sari lumrang Banjaran Sari ayo nyata ning kene ketok wataking satriya atmajane Begawan Sumandakni sinuwun paripaksa kula kedang lampahi kados mekaten awit tandha sih bektinipun ingkang abdi ora usah kan gunem sing tanpa guna marata diake yen to kowe pancen arep nyoba marang kadigdayan Nata Maespati tak sawang sepira kadigdayanmu Sumantri
saryudaning Sang Bambang Sumantri ormas kewirangan awit kawon kalian Sang Prabu Arjuna Sasrabau nanging sinaosa sajak mundur nanging sejatosipun Sang Raden Sumantri mboten kok mboten wantun mboten kok mboten digdaya mboten kok kalah menika mboten Bapak Ibu nanging pancen Sang Bambang Sumantri taksih ngajeni marang nata ing Maespati nalika semanten sigra nglepasaken senjata cakra kebat kaya kilat kesit pindha tatit kaya tugu Sinangarta Sang Nata ing Maespati Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau nyumurupi selagane ora Sang Bambang Sumantri amung tintrim Wardaya nalika semanten ya matek aji dayaning Tiwikrama nalika semanten melar sayaning wisata Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau dados buta sak gunung rong gunung telung gunung ngebahi jagat wis wujud buta gedhe anggep mawon nenggih nata ing Maespati Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau eling nalika semanten Sang Bambang Sumantri ingkang wis nglepasaken wujuding senjata cakra ngener mestakaning yaksa datan sirna malah senjata cakra manjing wonten ing kancing gulunging nata ing Maespati Pandhatata Katiwisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Sumantri aku wis wujud kaya ngene ayo kira-kira sapa menungsa sing wani nandhingi nata Maespati yen to wis wujud kaya ngene ana buta mati dening aku mangke riyen sinuwun sampun ngantos tegel kalian pun Bambang Sumantri awit sejatosipun piyambakipun menika nantang kados mekaten
awit jagi dumateng perbawaning nata ing Maespati. Citrawati iki bayo. Kula putraning sun sirika waswanci pisah lan seneng ing wang ya kulineng arti ya jagat pangestunggal Citrawati Yayi Dewi Citrawati kula wonten timbalan paduka yektine nggonmu mbelani marang Sumantri kuwi gawe tantrimaning nata ing Maespati sinuwun mugi dados ning ngawuningan blaka suta blakotang terus terang ingkang abdipun Sumantri anggen kula nantang kados mekaten menika kula namung badhe anjagi dumateng perbawaning Kanalindran Paduka Sang Prabu Sri Arjuna Sasa sampun ngantos ing sak manggit dados rarasanan dening sangjaning para kawula teka kepingin boyong Sang Dewi Citrawati teka namung tusan kalian pun Sumantri Nalindra kok mboten bidal piyambak mboyam mupuh sayembara pramila keng saking menika kula menika estu lair lan batos mbelani paduka ngrungkepi negari ing Maespati sinuwun. Yata laruta sangking kutha sang guru kula Yanamutusa sang Sri iki sapa nganggo busana Kanalindran dong apa iki Bagong aja mbok nggo sak geleme dhewe non lho nggih ngapunten bocah kok Sumantri wonten timbalan sinuwun Marta diagi nyaketa yen mangkono ingsun mestheke gandeng cetha lelabuhanmu marang nata ing Maespati guna kaya purun kang dinantepi nuhoni prah utama mula kang saka kuwi wektu dina iki sira ingsun angkat dadi patih jero wondening mengko ingkang bakal dadi patih njaba ora kejaba ya mung Patih Surata Sumantri Bombong kang tanpa upami saged pun tampi paswitanipun ingkang abdi pun Sumantri wonten ngarsa paduka iya yen mangkono jeneng sira ingsun maringi tetenger aran Patih Suwanda inggih sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra bau ngaturaken panuwun iya gandeng wektu dina iki Yayi Dewi Citrawati wis ndak boyong ning Prajanagara Maespati teges wis dadi garwa resmi ya garwa prameswari ningsun Yayi Dewi Citrawati kira-kira duwe panjaluk apa ana ngersane Patih Suwanda Sinuwun sewu lepati agung pangaksami iya estunipun kula menika kesupen bilih wonten kelangenanipun ingkang rayipun Citrawati inggih menika wujudipun Taman Sriwedari
saking Gunung Nguntara. Kula nyuwun kaliyan pun Patih Suwanda supados wujuding Taman Sriwedari kaboyong wonten Praja Negari ing Maesmati. Nanging aku njaluk ya Patih Suwanda nggonmu mboyong wujuding Taman Sriwedari aja ana nganti godhong ingkang gogrok oyot ingkang pedhot Sumantri nyuwun pamit. Oh Ndara Sumantri kok sedih. Enten apa Ndara? Enten apa Ndara? Mbok ganti to kok. Emah. Penak nganggo iki. Kok ya sedeng-sedenge. Mbok. Busana anu iki, Truk. Apa? Ora mung busana biasa. Dadi nek dienggo sak rupa-rupaku malih. Weh. Gleleng to kowe. Gleleng. Golek pengguna sekitar to. Ngono kae lho. Bagong iki senengane Pak. Mentokno wae. Nek kena penyakit ra jo kapok. Kakang Sembar, kula. Aku sedih. Sartane aku susah. Pripun? Lah kok malah sungkawa kaya ngoten, malah dleweran. Ponang Waspa niku pripun? Sampeyan niku satriya kok. Saking jaba capet-capet kula midhanget. Nek sampun pun tinampa pasuwitane sampeyan. Ciye wis dadi patih. Patih Suwanda. Iya, Petruk. Nanging aku dhewe dadi patih. Dadi nayakaning Sang Prabu Sri Arjuna ora seneng malah sedih. Lah pripun? Nek cara kula wong entuk pangkat niku malah seneng, terus syukuran mbelih sapi napa mbelih wedhus ngoten ngundang bapak kalih Petruk, kalih Gareng, kalih Bagong. Lho Pak, embuh. Bocah kok mengli arep seneng-seneng. Ya pantese syukuran kok ya Pak ora. Pripun enten napa? Kakang Semar pripun? Sawise aku tinampa pasuwitanku. Sang Dewi Citrawati njaluk kelawan aku supayane kelangenane ingkang wujud Taman Sriwedari diboyong ning negara Maesmati. Nanging kepiye carane nggonku bakal mboyong Kakang kamangka dawing Sang Dewi Citrawati nggonku mboyong wujuding Taman Sriwedari ora kena ron siji wae ingkang gogrok oyot ingkang pedhot. Piye kaya mangkene lelakone iki Kakang? Kakang Atri piye to Kang? Nah nika Adi Udi Sukros. Oh ngopo Kang kowe Kang? Kowe kok tangisan ki ngopo Kang? Sukasrana. Tulungono pun Kakang Di ngopo Kowe nek kowe sedih aku melu sedih lho Kang. Nek kowe susah aku ya melu susah. Aku didhawuhi dening Gusti Ayu Citrawati supaya mboyong wujuding Taman Sriwedari. Nanging nggone mboyong wujuding taman ora kena ana godhong siji wae ingkang gogrok oyot ingkang pedhot.
Sukasrana kepiye saranane nggonku arep nglakoni iki? Alah Kang. Mbok ya wis ora usah dienggo pikiran. Mbok ya wis ora usah di penggalih kaya ngono lho Kang, kan ada semplok Kang. Teko meneh cah dhuwet ki, cah dhuwet matamu kowe. Pripun iki enten apa niki? Ora sasungkawa ya Kang ya aku sing saguh mboyong matur nuwun Sukasrana wis ora usah matur nuwun Kang. Hei wedhus. Sukasrana Ridho mawara mangawara-warahan Sukasrana lha kok teko cepet banget kecil nek ming njabut taman we Kang lalagene tamane ming semene apik taman desa Pilangreja Kang. Aja kaya ngene iki kelangenane ratu Gustimu. Sukasrana, apa Kang? Gandeng wis kasil nggonmu mbedhul mboyong muter taman Sriwedari. Wis diage ngaliya merga Sang Dewi Citrawati bakal lumebu ning taman. Iya Kang, iya aku tak ngalih Kang, aku dong ora usah takon we. Wonten maring adhawuh sinuwun. Kepiye upaya wis kasil nggonmu mboyong wujuding taman Sriwedari? Berkah pangestu paduka sampun kasil. Sapangke taman Sriwedari sampun mapan wonten madaning negari Maespati. Yayi Citrawati. Kula sinuwun. Gandeng panjaluke si Adi mau supayane aja nganti wujude godhong ingkang gogrok siji wae. Sartane aja nganti wujuding oyot ingkang pedhot. Marata diage titi priksanen. Kira-kira apa pancen jujur semulur nggone Sumantri mboyong wujuding taman Sriwedari? Inggih sinuwun ngestaken dawuh. Aning madaning taman Sriwedari nenggih garwa Prameswari nata ing Maespati Sang Dewi Citrawati wau.
ing pangarsa niti priksa wujuding taman dipun titi priksa mbok menawi kemawon wonten wujudipun aron setunggal kemawon ingkang gogrok miwah oyot ingkang pedhot den tali turut wiwit saking pojok wetan miwah sedaya kiblat papat sampun den titi priksa dening Sang Dewi Citrawati nalika semanten kedadak datan prayitna Sang Dewi Citrawati sangka kagyat madyaning manah nyumur pisang Bambang Sukasarana ingkang nalika semanten sayah awit sampun boyong wujudipun Taman Sriwedari wonten negaring Maespati tumuli tilem sumendhe wonten sak ngandhaping werksa ageng wonten madyaning Taman Sriwedari nalika semanten kagat sataringgalih Prameswari Maespati melajar kapiyandhem nyumurupi wujuding buta bajang sinuwun sinuwun kula ajre kula wedi Kyai Citrawati kena ngapa lah kok dadi slagane siadi kaya mangkono kula ajre nalikanipun kula niti priksa wonten samadyaning taman teka wonten wujudipun buta bajang ingkang samangke kula damel ajripun ingkang Rayipun Citrawati sinuwun kula suwun sumados buta menika dipun singkiraken dipun mejahi sinuwun ya jagat pangestu wayah para jagat sumantri kula wonten timbalan gandeng wujuding buta bajang ingkang den wastani dening Yayi Garwa Citrawati gawe wedine sisian ingsun marata diake jeneng sira ingsun kanthene wujuding pusaka patenana sartane singkirna kuwandaning buta bajang ing mapan ana ing madyaning Taman Sriwedari Sumantri oh nalika semanten Sang Suwanda rumaos bilih ingkang mapan wonten madyaning taman nenggih ingkang rayi Sang Sukasarana mila nika semanten namung kendelan kiwala tinimbalan alindring Maespati Sang Prabu Arjuna Sasrabau ewaya ing pambudi lewung bingung penggaling Sang Patih Suwanda datan kaya sing aturipun Sang Suwanda amung katingal daleweran eluh ingkang nesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda mangkono wijing mandika Sang Prabu Arjuna Sasrabau Suwanda kowe tak dawuh supayane mateni nyingkirke wujuding buta bajang lah kok malah tangisan kaya mangkono kowe apa wis arep mbadal dawuh ingsun Suwanda ingkang gawe ora prayoga perkara ingkang bebayani ning Prajanegara Maespati kudu mbok singkirake. Iya. Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Sewu-sewu lepatipun ingkang abdi diagung pangaksami. Kula mboten saged mejahi dhumateng wujudipun buta bajang ingkang mapan wonten madyaning taman sinuwun Sumantri. Suwanda apa ya wis bakal gawe dukaning sun kowe? Marata Dyagi ndak kantheni wujuding pusaka iki supayane mbok gunakake kinarya mateni wujuding buta bajang ingkang wis gawe keplayu garwaning sun. Suwanda nyuwun pamit sinuwun.
pancen lakune kudu ngono mbok ya ta pateni aku ora apa-apa Kang. Wong menungsa iki ra ya bakale mati kabeh to Kang. Iya. Sukasana. Nanging pun Kakang ora negakake Siadi tekaning mati. Merga Siadi kuwi tak tresnani lho Dimas. Iya aku reti kok Kang. Aku reti Kakang Atri iki tresna karo aku, sayang karo aku. Ning mbok menawa kewajibanku ning jagat ki wis rampung. Dadi upama aku mati ki uripku wis sah. Jenengku ki Sukasarana lho Kang. Ya Sukasarana. Suka kuwi seneng. Sarana kuwi lantaran. Mula aku dadi lantaran kabagyaning Kakangku tuwa. Aku ora apa-apa Kang, tenan Kang, aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis gek kuwi disudukke ning wetengku. Wis gek disudukke ning wetengku gek bendang rampung uripku Kang. Aku ora bakal iso nglakoni. Aku ora bakal iso nglakoni Dimas. Iki pusaka kaparingake marang aku. Sukasana lha iya. Apik ngono kok. Wis kendang disudukke wetengku ora apa-apa Kang. Aku ora mangkel karo kowe. Aku ora nesu karo kowe Kang. Malah aku matur nuwun dene patiku diuncapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing wis tak gawe bungah ya Kakang Adri. Nanging aku ora iso nglakoni Dimas. Aku ora iso nglakoni iki. Sukasana lah ngandel ora Kang. Ngandel ora sesampean tekandani ngeyel. Piye? Kae lho Sang Prabu Arjuna sesasa bau malah wis sekan kekene Kang. Engko kowe didukani lho Kang. Kae lho Kang. Kok nek kowe didukani engko kowe entuk dosa. Oh, Sukasana adhiku. Sukasana kowe ngapusi karo aku Dimas. Kowe ngapusi karo pun Kakang Sukasana. Kowe mung buta ngapusi karo aku, mung arep nilapke karo kakangmu dhewe. Sukasana. Sukasana adhiku.
kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku ya Kang ya. Sangka gedhene katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenengane atimu Kang. Ning pomo-pomo dipomo ya Kang, aku wegah Kang, aku wegah munggah swarga. Nenek ora bareng karo kowe Kakang, aku tresna kowe Kakang. Oh Nalendra mbok marang sing sangka atriku mulung mangrompak ing wadya kara reh kagiri-giri Suwanda Patih Suwanda kula wonten paring kadhawuh sinuwun lah kok teka dadi tangisan kaya mangkono piye Apa wujuding buta bajang wis kelakon mbok sirnake? Apa wis kelakon mbok pateni? Suwanda. Merga wujuding buta bajang kae ingkang gawe giris sartane gawe ajrih garwaning sun. Aduh sinuwun sewu lepat diageng pangaksami. Mugi dados ing kawuningan blesedatosipun wujudipun buta bajang menika kala wau sanes bangsaning dedemitan nanging menika rayi kula piyambak inggih rayi kula pun suka srana sinuwun pangestu karo wayah para jagat Suwanda kula wonten timbalan yektine lelabuhanmu sartane lelakonmu nggonmu kowe bakal suwit ana ngarsaning sun ya ora mung lelakon uripmu nanging kabeh kang wis sinandhang ana ing alam madyapada iki yektine pancen yen to wong duweni gegayuhan monggo gegayuhane kuwi mulya kepengin dhuwurke sartane gedheke marang derajat pangkate ya kudu ana ingkang dikorbanake mula kowe ora ndadak perlu kuwatir sartane aja sumelang ora-orane yen to sukmane adimu suka sarana nyemplung ning kawah candra dimuka nanging gandeng dak rasa adimu Sukasrana kuwi lelabuhane uga gedhe tumrap sira mesti wae sukmane bakal antuk dalan padhang sartane adimu Sukasrana dadi kusumaning bangsa lan ingkang wajib nerusake lelabuhane adimu marang praja negara Maespati ya mung kowe Suwanda